Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, wabil khusus kowe ngopo? Tak pikir ngejak gelut. Oke, men lho iki. Germatamu. Para sepuh bini sepuh ingkang estu kaula takzimi. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati. Segenap panitia pengajian, kemasan berzikir dan bersolawat dalam rangka walimatul aqiqah Anira Hasna Nalan Sambu Wibowo kok Sambu, putri dari Bapak Bowo Santoso, yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Kemasan Boyolali rahimakumullah. Beli gorengan bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hai orang Kemasan yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Saya mohon maaf, saya tidak mengira jarak antara Repaking dengan Kemasan sangat jauh. Tapi saya bersyukur Bapak Ibu tetap bertahan karena di dalam hatinya ada iman, betul? Di mana ada iman, di situ ada cinta. Di mana ada cinta, di situ ada kasih sayang. Di mana ada kasih sayang, di situ ada maaf. Dan di mana ada maaf, di situ ada keindahan. Maka malam hari ini kelihatan indah karena Anda memaafkan keterlambatan saya. Tapi akhirnya Bapak Ibu, alhamdulillah walaupun terlambat, Anda kelihatan bahagia karena ketemu dengan Ustadz Idola. Atas nama cinta. Dan jatuh cinta itu syaratnya harus bahagia. Kenapa? Karena kalau gelisah namanya jatuh tempo. Bapak Ibu yang saya muliakan, walimatul aqiqah, walimah itu dalam bahasa Arab. Kalau kemudian diterjemahkan dalam bahasa Indonesia secara bebas, artinya apa? Diundang untuk mangan enak. Jadi nyuwun sewu, kalau ada acara pengajian walimatul aqiqah, itu yang paling penting bukan pengajiannya, tetapi suguhannya. Artinya apa? Berarti jenengan yang hadir ini harusnya disuguh. Apalagi perempuan. Perempuan itu hobinya cuma 3, ngemil, ngemol, ngomel. Mila kalau diharani walimah, itu harusnya diundang untuk makan enak. Kayak vokalisnya ini pasti makannya enak. Kelihatan dari bentuk badannya. Lemu. Tapi aja lemu-lemu li. Wong ki lak terlalu lemu wetenge gede, wong lanang wetenge gede biasane manuke cilik.
Nah, jenis walimah itu macam-macam. Ada walimah yang diakibatkan karena kelahiran, itu seperti hari ini, walimatul akikoh. Ada walimah yang disebabkan karena khitanan, disebut walimatul khitan. Ini mas-mas Boyolali yang belum sunat, saya sarankan sunatnya di Kabupaten Jepara. Pasti bentuknya bagus, ukir-ukiran. Dimodif. Ada walimah yang diakibatkan karena pernikahan, namanya walimatul urash. Ini yang belum menikah, segeralah menikah. Karena tahun 2023 terancam dengan resesi global. Maka segeralah menikah. Kalau kamu merasa duitmu kurang, kamu harus santai. Orang menikah itu akan membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok bayi. Kok barokah jadi bayi gitu. Orang-orang dalane bingung. Awakmu ngerti, iki ngomong bahasa Arab ora saru. Jalan itu bahasa Arabnya apa, Le? Torik. Torik itu bentuk mufrad atau bentuk jamak? Mufrad. Mufradnya bentuk tunggalnya itu torik. Bentuk jamaknya adalah ya ngomong turuk ya turuk, tapi aja banter-banter. Lho leres, torik itu bentuk jamaknya turuk. Lak torik iki dalan siji, turuk iki pira-pira dalan. Lah napa diarani turuk? Soale siji dalan uyuh, loro dalan barokah goblok. Loh, ketake bahasa Arab niku saru, padahal mboten saru. Saru lak mergo utekmu pikir sing ora-ora. Nah, walimatul urash. Lan jenengan tindak haji, umroh, kemudian bikin walimah, itu namanya walimatus safar. Ini adalah pengajian terakhir saya di bulan ini, karena besok tanggal 29 sore saya berangkat ke Jakarta, tanggal 30 saya berangkat umroh sampai tanggal 5. Saya doakan warga Boyolali semuanya segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lawan cangkem kurang rampung wewe samin. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umrah. Jadi bar niki Bu kula cuti panjang karena pengajian saya jadwalnya bertahun-tahun gak ada liburnya. Saya ambil cuti untuk umrah sampai tanggal 5. Tanggal 5 saya terbang ke Amsterdam, Belanda. Kemudian ke Prancis, Milan, kemudian tanggal 16 ke Qatar melihat final Piala Dunia. Dan saya bersyukur Argentina kalah sama Saudi Arabia. Kenapa Argentina kalah? Karena kena jebakan sawu sufufakum fis sholah. Argentina 3 golnya dianulir wasit gara-gara offset. Kenapa? Karena pemain Arab Saudi menerapkan konsep luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Messi offset, soal Messi ratau sholat kan goblok. Nah Bapak Ibu, ngomong soal walimatul akikoh, niku berarti ngomong soal anak. Saya doakan semuanya mudah-mudahan dikasih kemudahan oleh Allah untuk mendapatkan anak. Amin. Karena anak niku rahasiane Gusti Allah. Ono kalane wong rabi tenanan, mas kawine oke, resepsine ning hotel, bojone ra meteng-meteng. Tapi bocah kemasan ning pinggir lapangan dadi ngono kuwi ana. Nggih napa mboten? Anake dijenenge Muhammad Ronaldo. Lha tenan lho. Anake rahasiane Gusti Allah tenan. Nyatane wong sing rabi tenanan bojone ra meteng-meteng, bocah SMA sing ora rabi malah meteng. Jenenge LKMD, lamar keri meteng dhisik. Nah, ini banyak terjadi di kota-kota besar. Di kemasan insya Allah lebih parah. Nah,
Ketika ngomong soal anak, kita diingatkan satu ayat yang tadi di awal saya bacakan, walladzina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Al-Furqan ayat 74. Nah, pertanyaannya sekarang begini. Bagaimana menjadikan anak kita menjadi qurrata a'yun, anak sing nyenengke? Nek kok ibuke sing jilbabe ireng angop turu yo ora apa-apa yo. Nyantai mawon, tenang no pikirmu. Kamu kalau lihat aku pengen tidur ya. Santai mawon yuk. An-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji jenengan ngantuk berarti pengen cepat-cepat mati. Ayo yuk, tak dongake ndang turu muga-muga ora tangi meneh nggih. Nah, kita coba lihat dalam sejarah bagaimana kemudian Nabi sekalipun itu diuji masalah anak, Pak. Coba Nabi Ibrahim diuji masalah anak. Sampai usia lanjut Nabi Ibrahim randuwe anak ketika menikah dengan Siti Sarah. Sampai akhirnya apa? Siti Sarah matur karo Kanjeng Nabi Ibrahim, Mas Ibrahim, mbok jenengan rabi meneh. Istri nawari bojone lanang kon rabi meneh. Ibrahim, silakan Anda menikah lagi. Satu kalimat yang sampai hari ini saya tunggu dari istri saya. Oh, bukan masalah nggak berani, Mas. Saya menghargai istri, Mas. Karena saya punya prinsip, pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Kenapa saya harus ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Konangan bojoku mudar aku. Nah, wong lanang gili, sak kuat-kuate wong lanang kalah karo wong wedok. Percaya apa ora? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu, betul? Iso dikeruwes raimu ya ada. Jenengan pengen bedake madu sing asli karo sing palsu, mang takon kula, ahline madu. Madu taruh di atas meja, kok dirubung semut? Palsu, berarti mengandung gula. Madu ditaruh gelas dikocak-kocak goyang, palsu, berarti mengandung air. Madu bawa pulang, istri marah, asli. Orang percaya jajalan cok, malah tenan. Nabi Ibrahim jual mahal. Sorry Sarah, saya tidak akan menikah lagi. Saya suami yang setia. Beda lah Cak Dikin. Cak Dikin itu sepanjang hidupnya wis kue rabi ping pira Cak? Ping 4. Cak Dikin ku ijabe ping 4. Niku sing resmi, sing ra konangan. Hawa keh tak kandhani. Top niku Cak Dikin. Lah kelas kula niku kelasé mung kaya tikus, mlebu metu lenge mung siji. Lah Cak Dikin 4. Masya Allah. Tapi saat ini serah bakal nambah, Bu. Soalnya apa? Kena penyakit gula. Le nyilih mikmu. Tak ceritani wong kena gula iki kayak mikir gurune iki. Kowe lho mikir gurune. Bedane Gus Miftah karo Cak Dikin iki. Gus Miftah niku ibarat mik sing putih niki, tegak berdiri. Nah, Cak Dikin mergo kena gula ibarat mik ngoten niki. Lha tenan, lawang kena penyakit gula niku rasa apa-apa, Pak. Mila sak oke-oke mau duit, kowe kena penyakit gula hati-hati. Mbok diantem karo kuku Bima tetep ngene kita kandhani. Mike iki lho, Cuk, mik. Kok dadak takon apane lho. Kula dadi kelingan biyen, kula guyon kali Pak Mantep almarhum Ki Entus Susmono teng hotel Solo niku. Lah cerita. Ajeng kelon jarene wong-wong niku, ana wong lanang pengen kelon karo bojone kena penyakit gula. Sing lanang tuku kuku Bima, sing wedok tuku sari rapet. Dicom arep diombe, begitu arep diombe mati lampu. Salah, sing lanang ngombe sari rapet. Sing wedok ngombe kuku Bima. Begitu lampune murup, sing lampe wedok metengkelek. Ayo pane. Sing lanang nyekeli silit ra iso.
Kowe malah takoni, kamu nanya matamu. Kamu bertanya-tanya. Rau. Saiki ana. Aku besok yo ndek cita-cita Pak. Takoni karo malaikat munkar nakir. Man rabbuka? Kamu nanya. Iya buk ndasmu karo malaikat. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila kula niku njaga supaya ora kena penyakit gula niku belajar saka sedulur kula cak dikit niku kula lak ngombe napa-napa sing pahit. Termasuk kopi ngoten iki ya sing pahit. Karena apa? Karena hidup saya sudah terlalu manis. Mbak-mbaknya tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Kalau ini tidak hanya pahit, tapi juga sangit. Kita ya kopi sasetan kelas ini. Kiriok bawoi. Wah. Bawa kok ireng men to iki. Iki aja ndelik-ndelik. Wah, wirene wae lho. Bawa iki aja ning petengan. Kowe iki ning padangane ra ketok kok wawon. Niki Mas Bowo niki lak teng Yogya jenenge ditambahi Bowo Irma Santoso. Irmane niku napa? Irenge masyaallah. Kok kowe seneng banget to kita. Ketake musuhmu ketok iki. Namane? Padine to. Panesan mirip untune. Akhirnya nyuwun sewu. Nabi Ibrahim jawab, "Ora Sarah, aku tetap setia kepadamu." Karena Nabi Ibrahim berusaha menjaga perasaan istrinya. Maka ingat wahai para suami, jagalah perasaan istrimu. Kenapa? Karena gajimu tidak mampu membayar perasaan istrimu, betul? Jangan pernah kamu sakiti istrimu, apalagi kamu pukul istrimu. Hati-hati. Cocote iki. Rungokno. Sing rungokne kupingmu kuwi lho malah. Aku ngandani wong lanang kok malah sing ngrungokke cangkeme lanang. Ila nyuwun sewu. Konsepnya Al-Qur'an apa to? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wong lanang kuwi pakaiane wong wedok kuwi pakaiane wong lanang. Dadi cara gampangnya ngene. Bawa iki pakaiane bojone bawa jenenge sapa? Kok pentil ki apa iki? Sapa jenenge bojomu? Oh, venti. Kepanjangannya adalah ventilasi. Lah didelok saka rupane bawa hot. Ada sing wedok cool. Anake jenenge dispenser. Tapi ampun lho, Le. Bawa wireng bojone ayu kok. Maka bagi Bowo dan Venti berlaku undang-undang sabar dan syukur. Bowo duwe bojo Venti bersyukur, ada Venti duwe bojo Bowo bersabar. Duwe bojo kok irenge kaya ngene wangane. Sabar, Ven, sabar. Loh, tapi ini artinya keberhasilan Bowo loh. Bowo tetap istiqomah dengan kehitamannya, tapi menjadikan Venti glowing dengan wajahnya. Makanya teorinya adalah di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng lah. Pak Kapolsek rasa guyu-guyu, urung tak garapi ya Pakmu, santai wae. Pak Narto. Alhamdulillah Kapolseknya melu ngaji nggih. Ya, alhamdulillah. Ra apa-apa Pak Narto pangkatmu cilik, sing penting selamat daripada jenderal dipecat. Ngaten nuwun Pak Kapolsek. Ana dan ramil barang iki. Oh, alhamdulillah. Akhirnya napa? Hebate Sarah. Karena saking cintanya sama Ibrahim, Mas, rabio meneh. Sing goleki bojo aku. Ditekake wong wedok anyar, pembantune. Sapa? Hajar. Akhirnya Nabi Ibrahim dengan sangat terpaksa menikah dengan Hajar. Sama istri saya, Abah saya siap dimadu. Syaratnya asalkan Abah mau diracun, matamu aku. Lele tak kandhani. Sampu-ampu wong lanang ki ra mungkin menang karo wong wedok. Jelas ngono. Apa meneh wong wedok jilbabe putih. Ya Allah. Sing jilbabe ireng kaya Venti lah baru.
luwih parah. Lha cah iki seneng. Kowe ngompol tak ajar lho. Akhirnya nyuwun sewu. Singkat cerita Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Sarah. Akhirnya melahirkan seorang anak namanya Ismail. Lah Bapak Ibu sadurunge kula teruske niki penting nih. Saya jadi bintang tamu di acara Kick Andy Metro TV, Cak. Saya ketemu dengan seorang pendeta perempuan dari Semarang. Beliau ini adalah spesialis rohaniawan tahanan yang akan dieksekusi mati teng Nusa Kambangan. Jadi bintang tamu di Kick Andy saya dengan beliaunya karena sama-sama dianggap nyeleneh. Pendetanya rohaniawan di Nusa Kambangan, Gus Miftah diundang mergo dadi kiai ini lonte. Lonte. Nah, kamu jangan salah persepsi ya. Purel itu bukan lonte loh. Orang purel niku napa? Purel niku lonte salah. Purel itu bahasa Inggrisnya LC, ladies skirt. Cewek pemandu karaoke. Tapi kadang-kadang kebablasan. Makanya namanya purel, perempuan rela diusel-usel. Kerjanya di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Yang dilakukan karaoke, katok rock dibuka, oke. Biasa lagune Cak Dikin, tali kotang saisine. Lah niku biasa. Mangku purel. Kok geting aku. Nah, kula sakderenge cerita babakan anak, muga-muga si Anira iki lanang mau wedok to, Le? Oh, setri. Muga-muga solehah. Amin. Ya muga-muga rupane mirip mbokne ora mirip bapakne lah. Ngono wae, amin lho wae. Bawa langsung batin, dancut. Saya cinta dengan Mas Bowo kok. Kita doakan Mas Bowo panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Bowo urip dhewe. Mas Bowo mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Rampung acara, Cak. Pendetane ngomong kali kula, Gus Miftah, can you share your phone number please? Oh, otakmu ora paham iki ketok ngomong Inggris. Dia minta nomor HP saya. Tak kasih, seminggu kemudian dia WA. Gus, boleh nggak saya ketemu dengan Gus Miftah? Akhirnya saya ada acara di Jakarta, syuting TV. Waktu itu acara TV saya ngobrol bareng Gus Miftah. Dia datang ke hotel saya di Double Tree Menteng. Saya sarapan pesan kopi. Dia datang begini, Gus, saya mau silaturahmi. Iya Bu Pendeta, ada yang bisa saya bantu. Dia jawab bilang apa? Kalau Gus Miftah bisa menjawab pertanyaan saya masuk Islam. Pendetanya ngomong gitu sama saya. Kalau Gus Miftah bisa menjawab pertanyaan saya akan masuk Islam. Saya bilang sama beliaunya, Bu Pendeta, kalau memang Allah memberikan hidayah kepada Anda, saya pasti bisa menjawab. Tapi kalau memang tidak ada hidayah untuk Anda, mungkin saya nggak bisa menjawab. Karena innaka lang tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Yang bisa memberikan hidayah itu hanya Allah. Dan Bapak Ibu tahu, sampai hari ini berapa orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah? 230 orang. 230 orang. Dari artis sampai begenggek, sampai lonte kabeh ono. Pejabat ono. Purel akeh ono. Begenggek niku dodolane empal brewok. Kowe ya mancing-mancing kok cangkemmu iki jian sengit ta. Dodok takon begenggek niku napa? Lah begenggek niku lah bahasa Surabaya. Mila dodolane empal brewok. Lah ning Jogja ning Sarkem niku lonte. Bar kelon tele-tele. Bakul napa? Bakul kroto. Kroto niku napa pakan? Manuk. Manuke sapa? Bawa. Ora. Ini pertanyaannya Bapak, kenapa saya sampaikan? Karena ada kaitannya dengan Ismail nih. Silakan Bu Pendeta tanya apa? Ini Mas. Gus, saya mau tanya. Dari mana Gus Miftah yakin yang disembelih oleh Ibrahim itu Ismail?
Kan lah keterangan Ismail rono ning Al-Qur'an. Kenapa bukan Ishak? Anaknya Nabi Ibrahim kan akhirnya setelah Ismail melahirkan Ishak. Kenapa Anda yakin? Dari mana yang membuat Gus Miftah yakin yang dipotong oleh Nabi Ibrahim itu Ismail bukan Ishak? Kulo kaget, pertanyaan yang tidak saya sangka sebelumnya. Akhirnya kulo matur, Bu, saya tak ngopi dulu, tak selesaikan, nanti saya jawab. Itulah saya seneng ngopi. Kenapa? Karena dengan kopi hidup itu butuh inspirasi, bukan halusinasi. Tapi sayangnya kopi ini sangit tur adem. Wo, adem wo. Aku njaluk sing panas wo. Apa? Godoknya bar maghrib. Panesan ambune kaya ababmu. Cah luwemu wetenge gedhe manuke cilik gaya kala. Ayo wanita ruan, kuwi lak sarunge dibuka isine mung kaya pentil tak kandhani. Ya esuk tanggapne kowe urunan. Aku ngaji karo Pak Jokowi ning Jakarta ngaji 7 menit sangone 150 juta. Lah ngene bawa murah dinyang. Tapi ora apa-apa. Nyatane kelase bawa iso ngumpulke wong sakmene mbane. Bupatine Boyolali ra tau ngundang ngaji. Berarti lebih hebat bawa dibanding bupati. Hidup bawa. Kita ewangi wong. Cangkeme lho. Hidup bawa. Ya Allah. Manuke cilik gaya, Ci. Akhirnya kula ngombe kopi, Pak, sambil cari inspirasi jawaban apa yang harus saya berikan kepada pendeta ini. Dan menurut dia bilang, Bu, saya mau tanya sama Ibu. Ibu sudah tanya sama siapa? Saya sudah tanya banyak kiai dan tokoh agama. Sampai hari ini belum ada yang klik di dalam hati saya. Kalau Gus Miftah bisa jawab, saya akan masuk Islam. Akhirnya Bapak Ibu jawabannya apa? Saya bilang begini, ayat pertama yang diterimakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW bunyinya adalah Iqra bismi rabbik. Iqra itu dimensi akal, bismi rabbik itu dimensi hati. Iqra itu intelektualitas, bismi rabbik itu spiritualitas. Apa bedane wong NU karo Muhammadiyah? NU karo Muhammadiyah niku bedane siji. Lah wong NU biasane gede atine, wong Muhammadiyah biasane gede akale. Ndase matamu ki lho ngawur ki lho. Malah ndase ngono. Bosok cangkeme. Ketok anak buah Samsudin kene. Oh tenan. Aja nesu-nesu. Nah, banyak persoalan agama itu tidak bisa diselesaikan oleh akal, tapi oleh hati. Makanya kalau memaknai Isra Mi'raj, Abah Lutfi Pekalongan itu dawuh gini sama saya, Le, wong belajar agama kuwi akal sing melu ati apa ati sing melu akal. Kula tangklet kalih Abah, miturut Abah akal sing melu ati. Soalnya lah akal niku tasih iso dihapusi, lah ati ra iso dihapusi. Mila lan jenengan duwe masalah, apa biasanya kalimat yang keluar? Tanyakan kepada hati nuranimu, bukan kepada akalmu. Dulu pertanyaan yang sama dari Deddy Corbuzier sebelum masuk Islam. Gus, I will to ask you about Islam. Saya bilang, what? Kenapa banyak ajaran agama itu tidak rasional? Contohnya apa, bro? Nabi Muhammad naik ke langit ke-7, Mekah, Palestina ke langit ke-7. Dia bilang apa? Bullshit. Mission impossible. Unbelievable dia bilang. Ini mustahil. Terus apa lagi? Nabi Ibrahim dibakar Namrud, nggak mempan. Apa? Bullshit dia bilang. Terus apa lagi? Nabi Musa membelah jalan, membelah lautan jadi jalan. Unbelievable. Terus saya tanya lagi, karena kamu orang Kristen bro. Ya, kalau Nabi Isa jalan di atas air, wow itu sulapan. Dan ternyata, Deddy Corbuzier itu bisa berjalan di atas air pakai trik. Kamu jangan salah. Deddy Corbuzier itu S3-nya di Amerika. Gelarnya PhD, filosofi doktor.
Dia merupakan the best mentalist in the world. Mentalis terbaik di dunia mengalahkan David Copperfield. Deddy Corbuzier. Orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain, tetapi tidak mampu menumbuhkan rambutnya sendiri. Itu Deddy Corbuzier. Nah, sebenarnya pertanyaan Deddy itu mirip dengan pendeta ini. Dari mana Anda yakin? Kalau yang dipotong oleh Ibrahim itu Ismail. Jawaban saya waktu itu apa? Bu, saya bermain otak. Karena orang-orang kayak Deddy Corbuzier itu kan orangnya serba mengandalkan akal. Makanya coba Anda lihat, ketika dia podcast LGBT dengan ragil, semua orang nyerang Deddy Corbuzier, dia tidak bergeming. Tetapi ketika saya datang bermain dengan logika, akhirnya saya bilangnya. Karena waktu itu saya bilang, menggunakan akal. Lah, apa jawaban saya ke pendeta ini? Bu, kenapa saya yakin yang dipotong oleh Ibrahim itu Ismail? Secara psikologis, Ibrahim lebih berat memotong Ismail dibandingkan Ishak. Kenapa? Karena proses mendapatkan Ismail jauh lebih berat dibandingkan mendapatkan Ishak. Dan dalam Al-Quran disebutkan awal juz 4, lang tanalul birra hatta tungfiqu mimma tuhibbun. Yang diminta oleh Allah itu apa, Pak? Sedekah itu yang terbaik. Yang terbaik. Makanya saya nggak setuju kalau ada gempa bumi di Cianjur diumumkan di masjid. Bapak Ibu yang punya barang bekas. Loh, kenapa yang diminta yang bekas-bekas? Sarung bekas, baju bekas, katok bekas, sempak bekas, bojo. Sing duwe bojo bekas lamun cak dikentok. Secara psikologis, Nabi Ibrahim lebih berat memotong lehernya Ismail dibandingkan Ishak. Kenapa? Karena yang terbaik Ismail bukan Ishak. Orangnya mikir, Cak. Oh begitu ya Gus. Dia merenung. Setelah itu apa? Setelah saya makan telur goreng, dia bilang, kayaknya bener juga Gus. Ya bener Bu. Dia bilang. Akhirnya apa? Langsung dia bilang, Gus, I will to be Muslim. Saya pengen jadi orang Islam. Tolong tuntun saya membaca 2 kalimat syahadat. Jadi saya itu kadang-kadang heran Pak. Orang-orang yang pengen masuk Islam melalui saya itu kadang-kadang dari hal-hal yang sederhana. Kayak saya di Jakarta, ketemu orang 10 menit. Anda bisa lihat di Instagram saya. Cewek dari Islandia. Namanya Audur Linda. Cewek ini datang ketika saya ngundang bintang tamu waktu itu. Mang Odading, apa ke? Wong Bandung ke? Odading Mang Oleh. Siapa jenengi ke? Iron Man matamu kok Iron Man ini loh. Sopo jenenge lali aku. Pokoknya dulu Odading, sekarang semangka. Dulu dianggap penting, sekarang bukan siapa-siapa. Ada sakit hatiku. Kayak bocah hadroh iki. Tuku bawang kleru mrico, wis kebacut saya yang ditikung karo kanca. Sakit. Las. Kowe ngopo kowe? Kayak ketake cangkem-cangkem jomblo. Santai le. Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat, yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Iya. Makanya tolong mbak-mbak sing ayu dijogo nduk ora usah pacaran. Tahu bulat digoreng dadaan cuwili regane 500-an kok. Mosok nakmu gede rasane enak modal gratisan. Iya. Hati-hati. Wong lanang ki codot e padake. Apa meneh wetenge gede kaya manuke cilik kae wae. Sapa jenenge kae? Kaji sapa kae? Agus. Wedhus. Nah, hidup bawa. Ya Allah. Nah, itu arti pentingnya seorang anak. Pertanyaannya adalah bagaimana cara membuat anak yang soleh dan solehah. Ternyata anak yang soleh itu berangkat dari ibu yang solehah. Maka yang paling penting adalah peran seorang istri. Contoh, Nabi Nuh niku rabi ping pindho. Bojo pertama elek, jenenge Sapuro, duwe anak 6. Sing wedok 3, sing lanang 3. Bojone Nabi Nuh jenenge Safuro kuwi lho. Kuwi rupane rate ayu, tapi anake dadi nabi. Nabi Nuh. Nikah yang kedua, dengan perempuan namanya Wil'ab bin Ajwil. Wonge wayu, isusu panter. Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Wah.
SDSB, semok depan semok belakang. Wah, lak bojone bawa STNK, setengah tua ning kewer-kewer umpamane. Ora fan, ora. Ele Fenti merengut. Aja nesu-nesu. Pokoknya lah ibarat mobil Gus Miftah Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh lelaki vitalitas yang tiada tara. Lak bawa jelas GL Pro. Genjot langsung protol. Bojone Nabi Nuh sing ayu niku jenenge Wil'ab bin Ajwil. Niku anake. Mergo ora saleh kah nakal kabeh tak kandhani. Anake jenenge sapa le? Kanan. Jadi Kanan itu hasil pernikahan Nabi Nuh dengan istri keduanya namanya Wil'ab bin Ajwil. Anake Kanan. Nomor loro sapa? Balus. Bahkan anak ketiga jadi musuhnya Nabi Ibrahim. Sing bakar Nabi Ibrahim. Sapa? Namrud. Kuwi anake Wil'ab bin Ajwil. Kenapa? Sing lanang soleh nabi wae lak duwe bojo nakal ora soleh kah anake dadi elek. Tapi sawang sule senajan to sing lanang iki biasa-biasa mawon tapi sing wedok api itu kemungkinan anake dadi api. Itulah alasan dikatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Mila maksud kula ngene, kanca-kancaku sing cah lanang iki, senajan to kowe ndablek please lak golek bojo sing salehah. Loh, belum tentu le. Ayo cah wedok tak takon saiki. Kowe milih ndi lak golek bojo lanang? Good looking apa good rekening? Good rekening, Bro. Mila senajan to rupamu elek. Tapi lak rekeningmu apik, ya kaya bawa bojone ayu. Dadalak rupamu elek, rekeningmu elek, contohnya Agus umpamane lah remuk. Oh, kuwi jenenge ya Agus kuwi ya. Lihat tenan le, wong wedok kuwi saiki sing didelok ora good looking tapi good rekening. Mila awakmu ora usah kaget. Lah ana wong lanang cangkeme merongos sing wedok ayu. Kuwi berarti dompete apik. Karena ada pepatah yang mengatakan di dalam dompet yang sehat ada cinta yang kuat. Lah. Le, asal gini le, kowe oleh ndablek tapi berusaha mencari istri yang solehah. Angel Gus sapa sing kondo? Coba kita lihat. Lah Agus ki cetha, rupane elek, dompet elek, bojone yo elek ngono. Saya takon ibu-ibu. Bu, dalam Al-Qur'an itu ada 4 macam tipe keluarga. Kira-kira Anda pilih yang mana? 1 tipe keluarga Nabi Nuh. Ciri-cirinya boleh. Suaminya soleh, istrinya nakal. Wil'ab bin Ajwil. Nomor 2, tipe keluarga Fir'aun. Loh iki. Suaminya nakal, istrinya solehah. Siti Asyah, ayo. Nakal, istrinya nakal. Yang keempat tipe keluarga Ibrahim. Suaminya soleh, istrinya solehah. Ibu-ibu kemasan, jenengan ngersake sing pundi? Keluarga tipe jenengan milih keluarga sing pundi? No, Fir'aun, Abu Lahab, nopo Ibrahim? Ibrahim, subhanallah. Dan Anda tahu Ibrahim istrinya 2. Amin Allahumma. Amin. Jarene Fenti rasido Ibrahim Gus Fir'aun yo ora apa-apa. Kemudian lanjut keluarga Nabi Yakub. Nabi Yakub niku yo rabi ping pindho, Pak. Rabi pertama duwe anak 7, nakal kabeh. Rabi nomor 2 bojone apik, duwe anak apik. Sapa anake? Nabi Yusuf karo Bunyamin. Kuwi mergo ibune apik. Sing bojo pertama anake 7, nakal kabeh. Sampai akhirnya Nabi Yusuf wong ganteng, anak 7 niki nyuwun sewu cemburu karo si Yusuf. Akhirnya napa? Nabi Yusuf digawa lunga dicemplungke ning sumur. Sing nyemplungke sinten? Kang Mas tirine mergo mbokne ora salehah. Lah tegese napa?
Saniki lak rumangsane umpamane bawa iki rate apik umpamane, berarti Fenty ya kudu dadi wong wedok sing apik. Men anake manut Fenty ora kaya bapakne. Umpamane lho wae umpamane, ya ora usah nangis wae, nangis barang. Ketoke bawa sarunge gajah duduk. Dibuka sarungnya muncul belalainya. Sini yo, menurut semangat, selawat dhisik, selawat ayo. Moga-moga Anira dadi anak sing solehah. Amin. Ayo sing ngersake kondur minggat mawon minggat ra apa minggat. Ora apa. Monggo-monggo kondur sedaya kula tak ngomong ada bocah-bocah hadrah niki mawon. Hidup Bowo. Kayaknya Bowo ini termasuk istiqomah, ikatan suami takut istri ketika di rumah. Cocok matamu. Kowe di masalah apa ya karo Agus wae? Kok cangkeme Agus watos ya wae. Ayo ngersake selawat nopo ben semangat. Joko Tingkir apa Joko Kendil? Olah awakmu kae wae. Stasiun balapan. Ning stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe kaya asu. Gael lagu niku. Lho panitiane kurang ajar kok sanggon-gon fotone Gus Maki dipajang apik. Iki tutupi salon dancuk Bowo iki. Ngenyek aku Bowo iki. Mbok rasa dikai foto wae lak tutupi ngono ki wono. Aku ngerti wae kamu kalah saing ganteng karo aku wae. Lah mosok gambare HP barang tutupi salon ora. Niku jenenge suul adab tak kandhane. Kuwi mesti idene si Bowo iki to. Tapi saya yakin Bowo ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Bowo jangan dikubur sebelum mati ya. Fenty neng di Fen. Oh, ngeloni Bowo. Iya. Cangkemmu iki guyu ae lho. Adimu iki lho. Bowo jeng nderekke Mbak Fenty. Monggo Mbak Bowo. Masuk. Adine kekel. Kowe jenengmu sapa le? Paryadi kok lah, ndene jenengmu luwih elek. Jenenge Paryadi. Semoga-moga Bajirut tok kepiye iki lho. Jenenge Bajirut. Nembe iki kiai dipisui Bajirut iki nembe iki. Dancuk Paryadi. Semoga-moga rezekine Mas Bowo tambah kathah, amin. Keluargane karo Mbak Fenty tambah sakinah, amin Allahumma amin. Anake tambah kathah. Rampung pengajian Fenty langsung meteng meneh. Kembar 15. Amin. Lanjut Bu. Mbok turu mawon. Sampai jam pinten iki? Ya oke, pengajian sampai subuh dengan cara menonton YouTube masing-masing. Nah, ya jatah terakhir sesuk aku makan di Jakarta, Cuk. Iki ra urune cerewet lho iki ora. Bowo sing nyangoni ora cerewet to. Wis lunas to, Loh, Bowo kok ilang neng ndi lah? Kowe aja minggat wae. Kowe minggat sing nyangoni aku sapa wae? Masyaallah. Ibuke jilbab ijo ki arep nguyuh kae delon kae ngadeg lho. Cewek nggih Bu nggih, ngene. Ora krungu ki lho budek ki lho ya Allah. Lho malah jongkrok-jongkrokan kae lho ya Allah. Bu lak nguyuh niku lungguh aja ngadeg. Wong lanang niku nguyuh ngadeg ora pantes sepune wong wedok. Suarane sing ra nguwati. Awas awas matamu kok awas ki lho ngawur. Kok bosok cangkeme Agus iki. Awas. Awas ki lak rondo, Gus. Lak koyo wong tuwa ki ya beda, piyoh. Pokoknya malam hari ini Boyolali full senyum masih. Ya iso kok matamu iki lho. Nah, al jannatu tata aqdamil ummahat itu menegaskan apa? Bahwa apike anak niku tergantung kelakuan ibu. Ini pernah saya bahas secara khusus di podcastnya Deddy Corbuzier. Coba ibu-ibu sing tak takoni wong wedok. Surga terletak di bawah kaki ibu, niku dalile anak napa dalile ibu to? Dalile anak apa dalile ibu?
Kalau sing maca anak, kuwi dalile anak. Posisine nyimut sebagai anak, kuwi dalile anak, Nduk. Surgane anak tergantung hormate marang ibu. Tapi lah posisimu sebagai ibu, kaya Fenti niku duwe anak, Anira. Surgane anak tergantung kelakuane seorang ibu. Mergo sakniki kathah kelakuane ibu niku ora nyurgake anake. Anak umur 5 bulan wancine disusoni asi, malah diwenehi susu sapi. Mbokne neng di senam, sato doang teka. Niku ora nyurgake anak le. Berarti nopo? Kewajibane wong wedok niku mboten namung nglairke tok. Napa wong wedok niku nglairke digawe lara supaya luwe tenanan rikala nampa amanah Gusti Allah wujud kang putra. Mila nyuwun sewu, hebate wong wedok niku nyuwun sewu surgane luwih cepet tinimbang wong lanang. Kok ana wong wedok nglairke, kuwi pilihane mung loro kok, Le. Lak sing mati anake, mbokne mlebu surga tanpa hisab. Sing mati mbokne padha, nyuwun sewu. Lak sing mati mbokne mlebu surga tanpa hisab. Sing mati anake manehi syafaat ning mbokne. Ayo, arepe ngopo kowe? Mila nyuwun sewu. Dijaga tenanan iki mbak-mbake. Soalnya apa, Nduk? Sesuk kualitase anak niku tergantung ibu, mboten tergantung bapak. Mila ora usah salah tampa. Kata bapakne preman, anake dadi juara ngaji Quran niku kathah. Sok ale. Ngopo kae? Ana ula? Ulane bawa matamu, ulane bawa. Napane sing mati? Layar yo maklum urung lunas kok. Kualitas anak niku tergantung niku. Sing kurang ajar anakku, Cak. Neng Mekae, tajak ngaji ning Jakarta umur 5 tahun. Kula ngaji bab surga terletak di bawah kaki ibu. Mulai takon, "Abah, kenapa surga terletak di bawah kaki ibu?" Aku lak meneng wae to, sing takon cah 5 tahun kok. "Bah, kenapa surga terletak di bawah kaki ibu?" Aku meneng wae le. Dilokke karo anakku, kiai viral ra iso jawab. Kurang ajar ya aku. Kowe iki takon apa, Nduk? "Abah, kenapa surga itu terletak di bawah kaki ibu?" Tak jawab, "Iya nak, surga itu terletak di bawah kaki ibu." Kenapa? Karena kalau di antara dua kaki ibu, surganya bapak. Kuwi jawabannya. Anakku ngono ki jawab. Oh alah pantes kemarin ibu jalannya pelan-pelan. Lah ngopo, Nduk? Wedi surgane rusak mbahmu kuwi ya. Oh no lho parah. Saiki ngene, Banser duwe bojo ning omah solehah. Oh nyenengke le. Kowe mangkat pengajian bojomu ning omah aman. Ndadalah bojomu cah nakal. Kowe ngawal pengajian. Bojomu ning omah malah buka lawang karo nyanyi-nyanyi. Nggir minggir, aja nengah-nengah, mampir-mampir bojoku ra ning omah. Bawa lewat. Oke, ngono kuwi. Gas kemon. Lah cara kitab Akhlakun Nisa nih kok. Atau juga ada di dalam kitab Adabul Mar'atus Sholihah. Wong wedok sing apik niku ciri-cirine apa, Jan? Niki, Pripun? wong wedok sing apik ciri-cirine apa? Oh, ciri-cirine. Heeh. Engko tak SMS. Wong musim WA kok SMS ketok rai tuwa to kuwi lho. Ora ngerti WA ngertine SMS ini. Wong kurang ajar wingi cak dike nak WA aku ora tau tak jawab. Soalnya tulisannya elek. Agus ya goblok men ngono lho. Kaya ngono dadak dipikir to, Gus. Ya Allah. Ku mau bener bojoku ya tahu ngomong. Apa? Ya al-jannatu tahta aqdamil ummahat ngono mau. Surga terletak di bawah kaki ibu. Terletak di bawah telapak kaki para ibu. Tak buktekne. Nah, bojoku turu tak cekeli sikile. Lah kok bojoku ngomong dudune ngono. Aku tetap berusaha. Oh, berarti ki mau salah nggone. Tak cekeli nggon dengkul dudune ngono. Bahasa ngono terus
aku keturun. Lah kaya sing manukmu dilebokke kaya piye nduk ceritane nduk? Aku saiki tak takon dhisik bojone ben jelas. Pas diken lunga kae lho. Nganggo mikir tak dikit. Halo, Mik. Halo. Ayo. Lah nggih, nek menawi napa Gus, suami istri itu kan harus komunikasi Gus, biar tidak salah paham. Ceritanya tak ngeten, seminggu yang lalu niku cak dike nak tanggapan. Oh, minggat. Tanggapan job Gus, mboten mantuk 3 hari. Lah kula nek ning omah dhewe Gus. Ning alhamdulillah enten Tarjo. Tarjo niku sing gaweane bantu kula sasa, resik-resik omah ngoten Gus. Critane Tarjo niku. Lah Tarjo niku di WA kalih Cak Diken. Apa WA-ne? Jo Tarjo, aku ora mulih. Iki cuacane mendung, ketoke kok arep udan. Saya karo katoke Mbak Nyunyimut kuwi angkaten, terus ana manuk lebokno. Oh. Lah kon niku rek nonton TV, Gus. Kula nggih mbek nonton mbek ya bener omongane. Ya wis, Gus. Iki lho, Jo Tarjo iki lho katok karo sayaku ya ndang angkatan, terus manuke lebokno. Aku manut kok aku. Aku 3 dina ra metu teko omah. Lah apa? Goleki manuke Tarjo iki mau. Niki lho jenenge keluarga sing lanang petuk, sing wedok pekok ki ya niki tak kandhani. Mila nak cara kitab akhlakun nisa nika. Manuke Tarjo keri. Kula iki pas rabi gaweke lagu karo Cak Diken mbiyen. Judule Kembang Kantil. Kembang kantil manten anyar diring bedil ana cleret tiba jondil aku kaget cekelan kene ngono wae matamu lho aku si cangkeme janjan ciri wong wedok sing apik tak dongake ibu-ibu sing rawuh dalu menika sing bertahan ora mulih muga-muga mulih dadi wanita sing salehah amin. Wong kene iki top tenan, pengajian tanpa tiker. Tak dongake mulai pengajian little body. Silite gatel kelebon wedi. Wong wedok sing apik niku lak miturut kitab Akhlakun Nisa. Muga-muga anake dadi anak sing apik ya Allah, amin. Wong anak niku lak kategori mungkin kata dengan Al-Qur'an. Anak dadi qurrata ayun, anak dadi fitnah, anak dadi perhiasan macam-macam lah. Sampai dikatakan jangan kamu membunuh anakmu karena kamu takut gak bisa makan. Wala taqtulu auladakum khasyata imlak. Coba. Mila nyuwun sewu, bojone kudu salehah. Tak dongake Fendi salehah. Alah, bawa telepon sapa ya tak kandhani kok malah HP-ne cross sing gaya wow. Tarjo ya celutak dene. Nah, Bu, niki cirine wong wedok sing apik. Deloken drijiku aja mak delok cincinku. Palsu matamu palsu iki lho. Wong kene gantenge koyo nek cincine palsu ya. Pamer copot wae isin aku. Muga-muga keri, ya tanggo meneh kok. Oh, pengajian amplope tipis kelangan cincin berlian aku. Tak dengake bocah-bocah. Kowe cah hadro iki sing pede le. Bisa takoni calon mertuamu, nak pekerjaan kamu apa? Jawab penerbang. Wah, pesawat apa? Hadroh Airline. Wah, keren. Oh, mosok mau apa? Kowe santri hadroh duwene mong sarung. Oh, aja didelok sarunge, Pak, tapi didelok ilmune goblok isine iki lho. Pariadi kepiye? Ilmune kok isine. Isine ya kaya Agus kaya mung kaya pentil. Wong wedok sing apik niku cara kitab Akhlakun Nisa. Allahumma ya Allah muga-muga wong wedok sing rawuh dalu menika karo calon bojone wong jomblo iku kabeh dadekne wong wedok sing salehah. Amin. Ngono le carane. Kowe sadurunge rabi, Fatihahna calon bojomu. Untuk calon istriku siapapun dia ya Allah. Al-Fatihah kuwi mandile. Dadi kowe sadurunge ketemu bojomu wis mok Fatihah. Bapak nggih ngono, Pak. Duwe anak pengen apik di Fatihah selawati. Anake turu cekel sirahe Allahumma sholli ala sayidina Muhammad muga-muga anakku soleh Al-Fatihah. Wong lanang ya ngono, duwe bojo cangkeme cerewet gampang, turu bojone cekel cangkeme.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihah nyimut tetap cerewet cak gampang, tambahi Yasin dan tahlilnya. Nduk rungokno tenan, bocah-bocah wedok-wedok kayak cahayu-ayu kayak muga-muga usuk anakmu apik, Nduk. Ah, carane niki, nomor 1. Ciri wong wedok sing apik. Inna dzarta ilaiha sarrotka. Wong wedok sing apik niku lak disawang sing lanang membahagiakan. Maka ingat perempuan, yang paling berhak menikmati kecantikanmu adalah suamimu, bukan tetanggamu. Nggih napa badan? Wong wedok niku tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan? Wong wedok dandan sing ayu. Gua pengajian ketemu Gus Miftah, ya Allah raine. Wedak FIFA nomor 4. Lah ning omah. Ku lho, pengajian ketemu Gus Miftah jam 11 bengi le tak kandhani. Wong wedok dandane jam 6 sore tak kandhani. Wong wedok iki yo aneh, alis wis apik-apik dikerok malah dilukis, kan goblok to kuwi lho. Raine yo alus mergo pupuran, irunge mancung suntikan, untune rapi kawatan, bodine ketok dhuwur sandal jinjitan, susune gede yo ganjelan ya Allah. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu kuwi lho tak kandhani. Sopo sing jilbabe pink kuwi lho ya Allah. Wis tuwa jilbabe pink. Oh, keh men to wong Boyolali jilbabe pink wae lho. Aku curiga jangan-jangan saya pakai yo pink. Sak setel mbahmu. Mila nyuwun sewu. Ibu-ibu takon karo bojone, "Mas, lak kula teng dalem, jenengan paling seneng nyawang kula dandan pripun?" Kuwi perlu, Nduk. Cak diki nyemot takoni. Oh, mamane kok cah Cilacap kuwi. Lucu meneh, Cak. Sing lanang ngomong, "Dek, aku paling seneng nyawang awakmu adus keramas baju semrawang." Tenan nih. Isu sing lanang tangi turu, sing wedok adus keramas baju semrawang. Sore bojone mulih kantor adus keramas baju semrawang. Bar 3 bulan sing wedok mutah-mutah. Sing lanang seweneng. Bojoku mesti meteng. Gowo ning rumah sakit. Apa yang terjadi? Subhanallah, paru-paru basah tak kandhani. So angin. Ibu, bojone takoni nggih. Mas, jenengan paling seneng kula dandan pas pripun? Ngono, kowe malah ra karo-karo. Nek pengajian ketemu Cak Dikene wayune kaya ning omah disawang bojone, ya Allah. Daster tua bolong-bolong, boyoke bekas kerokan, tali kotange petil siji pisan. Mila niku ana. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit ibu Boyolali taline kotang petel dicemiteni. Aku yang ngono, ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit cah lanang saiki durung ijab wis wani ngeloni. Sapa jenenge? Jenenge Pariyadi. Oh, pas banget. Ah, ngono wi. Sing nomor 2. Iki obrolan menarik ini. Napa ciri wong wedok teng kitab Akhlakun Nisa sing paling apik? Wong salehah. Wa in amartaha atau atka. Wong wedok sing apik niku dikongkon wong lanang manut, aja mbantah. Umpamane nyimut artikelane Cak Dikin, aja sambat kesel. Lah wong wedok dijaluk wong lanang sambat kesel, hati-hati. Orang lanang kan mengatakan, "Dek, aku njaluk, sorry Mas, aku kesel." Wong lanang jawaban, "Ya Dik, lak kowe kesel tak golekke kanca." Mila aja ngomong kesel. Kok awakmu njeluk dikeloni bojomu kowe kesel jawaban, "Mas, aku kesel." Lah terus piye, Dik? Prasmanan mawon nggih. Pripun niku mang buka dhewe tutup dhewe. Lah. Prasmanan. Nggih, lho, rungokno iki rungokno. Ngapa sampean iki? Lho. Lek bengi genah kowe tak kelon ra gelem ngono. Lah wong jenengan anggere apa-apa wis keturun gur masuk angin wae percuma. Anggere aku Yo ngene wae Cak, bojomu ayu, kuwi kena penyakit gula wis ra iso kelon. Yo lak ra iso ngeloni bojomu ya sambatan Cak.
Pariadi karo Agus ya gelem caca. Ya eman-eman timbangane Mas Pariadi karo Mas Agus. Lah sapa? Mbok tak kene Tarjo. Tarjo meneh. Aja Tarjo to, bawa nganggur kok. Aku ora dibayar karo bawa. Santet ra iso ngaceng bawa delok. Wa in amarta atau atka. Wong wedok manut. Coba Anda bacakan, ini kita kitab taklim ana undang-undang ini lho. Cah wedok cah cilik-cilik tak kandhani nduk. Al hurmatu khairum minat taah. Hormat itu lebih didahulukan dibandingkan taat. Contoh ini, kowe karo bojomu kira kudu taat nduk, tapi wajib hormat. Umpamane nyimut kowe kono kelon karo Tarjo lah. Kowe tetep hormat karo Cak Dikin bojomu, tapi ra kena taat. Ya aja to Mas kuwi dosa. Ketidaktaatanmu karena perintahnya Cak Dikin mengandung maksiat. Tapi walaupun awakmu ora taat wajib hormat. Contoh yang paling gampang ini, tak kayak contoh. Iki umpamane bawa iki kiaiku, salat subuh. Salat subuh. Ngopo? Tak wenehi contoh. Salat subuh. Mami salat subuh. Sing ngongkon sapa? Kiaiku bawa. Kula jawab, umpamane wae, senajan to prejenganmu yo ora pantes dadi kiaiku wae. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Kalau saya masih mampu, Cak Dikin, yo ora mampu. Aku, bari linu. Apa? Aku ngomong apa? Ya cangkemku dhewe ngapa ta ngono kok. Oh ya urung lunas kok. Dudu spek idamanku. Karena spek idamanmu adalah purel. Anu Mas Bowo ngene, mitah kowe ngimami salat subuh. Kula jawab, mboten Pak Kiai Bowo. Sing ngimami jenengan mawon. Pertanyaan kula, begitu kula jawab mboten, kan kula ra taat karo Pak Kiai Bowo. Tapi ra taat kula mergo hormat karo Pak Kiai Bowo. Konteks rumah tangga ngene, Nduk. Isu-isu Fenty apa nyimut masak. Bojone macul. Mas, ayo sarapan dhisik. Kok Cak Dikin jawab, nyimut kowe sarapan dhisik wae aku keri. Lah kowe paham konsep al hurmatu khairum minat taat, kowe jawab, "Mboten Cak Dikin, kula nunggu jenengan." Ora kok ngawur. Ayo Mas, sarapan wis mateng. Dek kowe mangan dhisik. Sing wedok jawab, "Oke." Kowe wedok ceniningan tak kandhani. Ya jilbabe pink kuwi kok dadakno. Wong wedok sing apik manut karo wong lanang. Khusus wong kemasan tak kandhani. Wong wedok sing apik, sing lanang rung njaluk, sing wedok wis nawani. Nyah nyoh. Sing lanang rung njaluk wedang, wedangi. Sing lanang rung njaluk jarang, jarangi. Sing lanang rung njaluk kopi, kopini. Sing lanang rung njaluk susu, gaweke susu goblok. Awakmu ngerti ngopo jenenge susu? Mergo jumlahe loro. Lak siji su tak kandhani. Wong wedok sing salehah. Sing nomor terakhir nomor 4, wis jam 2:30. Kowe menghahe-hahe lho. Melu-melu Gus Mitang nggo kacamata ireng lho ngelangkon. Malah kaya tukang pijet le. Mirip matamu kok ngono mirip. Apa matamu ki katarak? Kene gantenge kaya ngene kono remuke kaya ngono kok mirip iki lho. Aku dadi ra pede nganggo blangkon aku. Copot mbahmu. Sing terakhir Bu, wong wedok sing apik niku ciri-cirine lak sing kakung tindakan perempuan mampu menjaga kehormatan diri dan harta benda yang ditinggalkan oleh suaminya. Makanya perempuan sing mlebu surga pertama kali jenenge sapa le? Ummu Mutia. Wong wedok sing paling taat mergo ora gelem nampa tamu kalau tidak mendapatkan izin dari suaminya.
Tak dongake wong sing rawuh kabeh bojone salehah. Amin Allahumma amin. Sampun jam 2:30 pengajian sampun rampung nggih. Donga bareng-bareng. Apa? Buah. Ya wis nyonyo kae. Cak ndonga malah njaluk buah. Mburi kae. Bismillahirrahmanirrahim, sareng-sareng. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la Fatihah kagem Anira Hasna Nalani Wibowo. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an, min ahli dzikri war riyadhah, min ahlil ibadati wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhairi innaka ala kulli syai'in qadir walhamdulillahirabbil alamin. Mas Bowo, Mbak Fenti, matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.